anu Ariel tantrum. Kula niku ya dijawel ngono lho. Ora mak. Engko tiwas tak jawel ana sing muring. Kok ndak yoga-yoga kepengin ora sah. Saya punya anak gadis dua lho, Mas. Non. Cek gadis-gadis. Kajenge. Eh, saya nomor 3 SMK kelas 2. Saya nomor 4 SMTS SMK kelas luar, masuk SMA kelas. SMK kelas 2. Heeh. Kula wis duwe. Lah aku lak mung cerita. Halah, kula nggih mung ngomong, kula wis duwe. Kaleng roti. Sugor dipreng kowe. Wedian. Dari tuan tuan kacari itu, ambung sang bang patung gue batu jedul saking barang ketan. Kalingan mego sarto gunung gunung pada tugang bisa berbawa di jagat loyo. Tapi tata sing aman tiang dewasa neno mau kau susu. Wanjine bus ngancik goro goro. Sukro mangkoro tu. Tetekan apa semua orang cinta anggar rakata buta maisor sepati mintu no ekatri tri jatur ponso sarsapto astro astro novoto so
ora takon mandeg kowe mandeg dhewe. Matur sembah nuwun. Samriko jam setunggal langkung 3 menit. Rada kasek can biasane iki ya kebanyakan goro-goro ku jam 1. Jaman saiki lho. Kadang kala jam goro-goro ku sok jam 2. Kadang-kadang malah setengah 3 ana. Nek wong seneng kesenengan mayang, goro-goro ku setengah 3. Ning gandeng sedaya mereka krana wekdal ngemuti bilih sing jeneng wayangan iki saiki ora kena nabrak adzan subuh. Mulai ya pariwaksa ya cekat-ceket toto-toto samapta ing gati sawega ing diri. Nggih, saderengipun kula ngaturaken kula nuwun wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Wasana Raharjo wonten ing padukuhan Kelampok Kalurahan Kalitekuk. Kapanewon Semen Kabupaten Gunung Kidul eh kula kanca-kanca rombongan saking Laladan Ungaran Barat mereka ngaturaken kula nuwun wonten ngarsanipun warga ing Gunung Kidul eh alhamdulillah menika wontenanipun dalu menika mapan wonten ing Pendopo Utama Raharjo eh ayo pancen bengi iki acarane yo meresmikan Juk Pendopo Joglo Utama Raharjo rewagunganipun Bapak Wasana Raharjo eh luar biasa asline tahun wingi sing arep nimbali petruk sak rombongan ning yo jadwal ki kadang kala ki iso nek kedhisiken ya ora uman pramila tahun wekdalan menika alhamdulillah kaleksanan biyen Bapak Wasana Raharjo menika saged nimbali petruk sak rombongan nyangga dosa mriku. Mugi-mugi ing sak mangke pendopo mriku saged dipun ginaken srana ingkang sae-sae sediyane lan saged migunani tumraping agama bangsa lan negara. Amin ya rabbal alamin. Sadherekipun matur kalang kathah kepareng kula badhe ngaturaken iki ora ujar ora kaul wingi ngendikane Bapak Wasana ki panjenengane pancen arep sak kejaba eneng kene kejaba mbangun pendopo eneng kene iki panjenengane rencana uga arep mbangun pendopo Joglo eneng Jakarta kono. Alhamdulillah dadi iki nuwun sewu lho iki ora ujar ora kaul sesuk nek pancen panjenengane Bapak Wasana kelakon mbangun pendopo pendopo Joglo eneng Laladan Jakarta kono aku sak kanca arep nyumbang donga. Ngono ngersane Bapak Wasana ayo sing penting iki dongane kowe kok. Matur sembah nuwun kinuteng-kuteng tansah bisa lelati matur berasa dan remangga yo bi oto susila kita padu iki uga disengguyung kanca-kanca saka ya warga Semening ning perantauan mung iki rawuh ning kene. Sapa to, Dok? Jane Mbak Yuli karo Mbak Tumpuk. Yuli Togok kae apa, Dok? Ha kok ngawur ora. Yuli Togok ki anak buahe Kimpul ding. Yuli Anto nek kae. Ha iya. Ngaturke panuwun sing tanpa pepindahan ya truk ya. Heeh. Ana ngersane panjenengane Bapak Wasana Raharjo mung iku bareng gelar kloso ning kene. Iya. Gelar kelir komplit sak rombongan awake dhewe sak kanca. Heeh, sak sound sisteme sak wayange sak kelire sak wis pokoke luar biasa karo panjenengane Pak Wasana kuwi pancen semangate panjenengane hebat. Hebat. Penjane ora mung pecinta budaya nanging ya pelaku seni. Iya. Penjane iki tegese pelaku seni iki nek penjane remen, ning ora mung mligi remen kek nonton-nonton tok, mriksani-mriksani tok kuwi ora. Ning ya termasuk pecinta seni iki kelebu
pahlawan budaya. Tegese pahlawan budaya ki ya nanggap awake dhewe sak kanca. Heeh, dadi penolonge awake dhewe sak kanca Wiyaga. Oh iya. Ya pancen panjenengan iki ya luar biasa tenan. Luar biasa tenan. Bangun pendopo semeni gedene iki nek anggaran 150 juta iki punjul, Pak punjul kaya ora gur nek mung 150 juta wae luweh. Heeh. Ki ana nawala, Truk. Diwasa. Mas Dalang nyuwun lagu barat lho. Nyuwun lagu buat wae. Nyuwun lagu buat IPPK, Ikatan Pemuda Pemudi Kelampok. Ya. Semoga kompak selalu lagune manut. Oh nggih. Sawirane mang nyuwun Pak Wasono. Oh nggih. Saking Buduko. Oh ya. Saka Buduko. Heeh. Penjane ora nyawer ning ben sing nyawer Pak Wasono. Iya. Ki maono Pak Amin ya ngenteni iki sing dikersake Mbak Angki. Mbak Angki dikersake Pak Amin. Heeh. Ya kon melu ning Jakarta kono. Ayo dong. Jare dikersake. Ayo. Iki senengane kok ora. Ki mau Pak Eko Bilowo iki yang ngersake ular kambang. Heeh. Wis transfer sak yuta iki, Reng. Heeh. Ben dipinangane siji mbok siji. Heeh. Ana prau layar ana. Iya. Ular kambang ana. Heeh. Ngenteni ya ana. Wis pokoke akeh banget. Iya. Ayo siji mbok siji diaturke. Iki luwih dhisik. Ayo, Mbak Niken. Ngaturke ular kambang, Mbak Niken. Acara muda. Hari-hari sang kanan cahaya ya becik becik untuk usulan saka sapa sing ngasta saron penjane Profesor Juang usulan apa kok so nek hari wayang dunia heeh lho padahal apik lho apik lho usulanmu arep ora mutu apik lho ana usulane iki apa
Usulane pengen nganake wayang wong. Wong ngono. Kowe kok dadi wayang? Mah. Iya, heeh. Usulan kok ra mutu. Ora apa-apa ya dihargai to, Gong. Sing muni ra mutu ya kudu aku kok. Sapa? Mas Ulis mau. Nantang kowe, dadek kowe apa? Kae kulon kae nggon jemek-jemek kae. Ya, monggo Mbak Niken. Sampun kepareng apa ki ngaturaken jineman ular kambang. Iya, heeh. Ki dikancani karo Mbah Tumpuk. Oh iya. Diaturi jumeneng men nembang sak lagu rong lagu. Heeh. Mbok menawa eh oh sinom mau ana sing ngersakake sinom, Tru. Oh iya. Benti selirani karo penjane Mbak Tumpuk. Heeh. Jane jeneng asline iki sapa aku ya ora dong. Lah mbok mulane jenengan niku ya sekali-sekali syukur terus berlangganan. Kulo niku ya dijawel ngono lho. Ora mak. Dijawel nek kene Jakarta ya monggo tanggapane Sleman nang rekoso. Tenang saja kan. Oh iya. Bos-bos mriki kathah. Engko diwak tak jawel ana sing muring. Kok ndak yoga-yoga kepengin ora sah. Niki kula kleresan ta mriki kepanggih kali Pak De jenengan. Pak sinten? Nika lho. Oh, Pardi kucing nika to. Nika nek enten ngriki anu Aril Tantrum. Niku riyen teng Jakarta rencang. Nggih. Wah, nika riyen teng Jakarta ngusak sik Bantar Gebang nika. Oke, okay. Alhamdulillah kepanggil kali Mas Ipung. Oke, okay. Ini pelanggan lama kata saya. Member. Member. Pak De, mereka Pak De. Pak De Pardi. Pak De Ipung mawon, kalian jenengan. Kan kita duet. Ayo. Oh, gayane wong wis ning desa suwe kok enggak usah. Rene lho, men go tambah kangen kanca-kanca. Alasih. Awang wis ning desa iki wis suwe lho, wis pirang-pirang taun. Gayane enggak usah. Enggak usah. Wingi minumnya pakai gendul. Heeh. Pakde Pardi mriki, Pakde. Egen kena nggo tambah kangen kanca-kanca lho, suwe ora ketemu. Ah, nek arep marekke kangen ki nyongkur ning kene kanca. Ayam. Heeh, mangga sinam Arisodo. Dawah rujak jeruk. Menika enten sing ngersake. Nggih. Iya. Lah. Lah wong Pakde ki lho, kene lho men ketok. Ketok Pakdene sinan. Niku ki mboten sah digolekke tempat. Maksudnya mboten sah dikeki, maksudnya ora sah dijak. Mang mriki ben ketok, ben ketok. Kuwi karepe arep ketok dhewe kok kuwi.
Heeh ta. Heeh. Aku wani nggarapi ngene iki mergo kuwi pakdheku dhewe kuwi. Sangka aku akrabe. Ning liyane ya padha wae ning. Iya, mangga Bu. Tumpuk. Saya punya anak gadis dua loh, Mas. Non. Cari lanang siji wis rapi. Lanang siji wis rapi, tapi kan nah. Anakku iso ana telu, sing siji nomor loro wis rapi, nomor telu, nomor papat iki urung jek gadis-gadis. Kajenge. Saya nomor telu SMK kelas loro. Saya nomor papat SMK kelas keluar masuk SMA kelas. SMK kelas loro? Heeh. Kula wis duwe. Lah aku lah mau cerita. Halah, kula nggih mau ngomong nek kula wis duwe. Sorry. Guyon lho iki. Lah jane jenengan ki lagi SMA kelas 1. Lah iya. Wis duwe. Aku kula ngarahe nggih sing kelas loro niku, Kak. Latih bae kendel yo. Latihan iki karo sing SMP SMP. Ngopo ki do AO ki ngopo ki? Wah, jejeli cempala sisan. Mangga, nulada. Ya. Sing putri sani ati ana kumpo tumrape wetana sami sapa kaya susu lamae jembar ati melampu lampu. Pol. Kowe nek arep sing kowe arep sing kelas 9 MTS apa arep sing kelas 2 SMK, Pol? Milih ibune ya kono gak dhewe ah. Kimpoli lanange di anu ya. Apa tenan masalahe ngarah sing gerang ora dadi. Ngarah sing cilik ora dadi. Akhire ngarah lanang. Ya aja masa jeruk makan jeruk. Ngarah apa? Kowe ora ngerti apa Kimpul kuwi mantane Alpan. Kancane Galuh ki malah rambuté apik. Ngopo? Kae lho deloken sing arep kaya garangan. Sing pinggir kaya suket. Aja cedak-cedak masra ni kowe kok dirit ndasmu. Iya. Via. Hah? Kok lanjutke sik? Untung dalange sih bocah lho. Lah piye enak gedhe. Tak kira ki wis gerangan lho tibake sih bocah. Bocah
Kowe kaya ngerti bedane gerangan karo bocah iki kaya iki. Bocah edan kok. Bocah-bocah tuwa. Yo. Kepating. Ayo tukang syuting lho, nakal tenan kae. Lah ya jarane bocah tuwa nakal. Kae. Kepati ama. Alamiku. Pripun? Mas Bambang. Bambang, Mas Bambang. Ki Bambang Wijinugroho. Oh, Pak Bambang Wiji, heeh. Sajane wau kan mampir ning wong sepanjang dalan macet dados kula mboten saged mampir. Oh. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Heeh. Sing jeneng kawontenan menika. Awas-awas, awas mang meradi mikir. Nah. Kowe nek keterak pangeran bagi jenengan. Ya. Dintake bin nafsu jangan memandang saya terus. Anggap saya ibumu. Di GR. Loh, ora ngakoni. Loh nyatane lho, nyawang rene nyekludut tutute nganti tipu. Nyawang wong anu popmi kae ya, kula iki. Eh, dipisuh karo Mbak Yuli ya, dancuk jarene. Sapa? Kono gak do gelut kono. Gen iki uge matur nuwun Mbak Sri Plethek. Prawo. Mboten, jarene wong udan, terus Mbak Rini, terus apa mau Mbak Iin. Jane karepe kula kan mampir ning lah wong sesuk kula langsung bablas Jakarta. Ora sida mampir kok omong-omong. Piye Yul? Yuli malah ora ngampirke. Lamun kuliah kalemu kok nek Yuli ki blarak disampirke omahe cerak ditinggal lunga. Kowe Yul. Iya Yul Yul. Dhisik Mbak Yuli kowe. Kowe wis apa arep karo Kimpul asline. Karo sapa? Hah? Karo sapa? Kimpul kae lho. Kimpul. Heeh. Rek ya iki to pol. Kok ora ngaku wae kowe. Langsung kenal. Oh. Oh, jebule to. Hamma. Thank you.
matur nuwun Mbak Tumpuk pun ngaturke. Yo. Nggih, sami-sami. Pripun Mas Kimpola jeng duet kali Mbak Yuli? Ayo, Bol. Ala Kimpol iki ngrasane bareng ketemu wedok-wedoke wedi. Jan kondisi iki Kimpol ngono ngoten niku kok, Mbak. Toto, wae kok diece karo kendhit kowe. Dodolanmu dolanan ora bakal nyukupi. Ya. Ki Mas ana ingkang ngrusakake perahu layar. Oh iya, dipinangkani dhisik. Heeh. Pelok, Mas. Aku mung karanganku kok. Asline ya pelok, sak mestine. Ya. Ning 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 no no ning. Ya. Wis dipinangkani prau layar wis dipinangkani. Heeh. Iki mau Mbak Anggi iki pamundutan saka Pak Amin Yudi Widodo. Telepon Mas, telepon Mas. Halo, sorry. Ayo Mbak Anggi diaturke. Angentane bawane ki nanti tebu sak uyun. Ki nanti Semarangan ora. Ya. Piye? Ora piye-piye. Kok melu mangap.
Hei. Ya, wasir. Apa to? Ora kae mung tukang arang kae wis utekno wae kae. Apane? Apane? Eh? Padune kepengen ngene kok. Iri, iri bilang, Bos. Iri sapa ta sing bengak-bengok kae? Kakang Net Suwang. Oh, ya, ya layak. Padha le cerewete.
kanggam angenten iki karyane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Ya. Karo panjenengane dhisik lagu iki ora kena didangdutke. Oh ya, saya bangun gua kono. Terus atas suaramu ora. Ora umbukane ngono. Sawonge. Aja ngono cah, dhek ngono-ngono kok teko dhisik dhewe lho. Aku salut tenan karo Kimpul Kili ane dorong teko wae wis teko dhisik dhewe. Ha iya. Ora dikon teko wae teko. Iya. Bibit tunggul kae. Nah. Ning gumunku ya kecak yaene urung gelem rabi kae mbok kae. Ayo tau ketaton atine iki ya ngono kuwi rang. Oh ngono. Wis gelo teke iki gelo. Iya. Nalikane dilarani karo sing demung kowe. Iya. Heeh. Aku ki tau bodho ki anu ning gone Kimpul ning warunge Kimpul. Heeh. Kowe kok urung-urung rabi wae to Mas ngono. Aku ki mandiri, Dik. Aku ki pengen usaha dhisik dhewe. Nah nek kowe mandiri berarti kowe hobimu nyabun aku ya ngono. Mula Kimpul ki nganti buka warung dhewe. Ki warunge ki meng adol sabun tok. Lah maksudte dodol sabun nggo umbah-umbah. Heeh, bener. Lah dheke kan liyane warung kuwi kan isine ya sabun, kuwi laundry. Heeh. Dadi isine nek ya sabun tok. Ah iya. Mengko kreatif. Kreatif wae. Nanti gawe alat sing kae lho nganggo gelas. Heeh. Gelas terus dikae sabun cuci apa sepon cuci piring loro kae. Aiya. Karo apa debok barang iki ya kok Kimpul. Iya. Wong aku jaran kepang ta. Iya. Tredang. Iya. Pun Mbak Anggi, kampun dipun pinangkan nih. Ya, angin teni. Mas Mansur. Mas Kulo... Sinan, Sinan. Mansur. Oh. Mansur. Kena aku wis dakwah. Pribon. Pribon. Enten titipan request lagu napa? Niko mau. Kalau lewat mriko lah enten anu to, kadosipun persaudaraan setia hati Terate. Oh nggih. Okay. Salam-salam kapun saudara-saudara. Setia hati Terate ing Kabupaten Gunung Kidul. Oh nggih. Okay. Leresan anak kula sing SMK kelas 3 niku nggih warga. Oh nggih. Sri Sri Kan Sri Kandi. Ha iya. Sri Kandi. Ha iya. Sri Kandi Terate. Tapi Jakarta napa mriki? Teng Jakarta. Oh nggih. Sing MTS niku nggih. Jakarta nggihan. Nggih, pun siswa Sabuk Putih. Oh nggih. Paringe lancar mengke sura insyaallah. Apa ngesan? Di anu apa? Disahke. Oh nggih. Kalih sinten temanten kakunge? Loro maksude sah sah dadi warga. Sah maksude dadekke warga ngono lho kok utek. Wis senajan cah wedok nek jaman sakniki kan yo dadi napa niku? Ayo kuwi tradisi. Ya iya iya. Menek mlaku nang ndi-ndi mbokne ora sama. Heeh, oh, nggih. Ngerti dalan ngoten maksudnya. Ah, nggih. Ngerti dalan wong beto Google Map. Oh iya. Iya. Enten napa request lagu napa saking kanca-kanca Jakarta mbok menawi saking IKG? Napa lagune? Mbah Eko, Mbah Eko. Pak Eko. Mpun mau ngajak ular kambang. Anu tambahan iki.
Ninggalkan Tresna. Oh, ninggalkan Tresna. Saya nyanyi Yuli. Oh, saking Mbak Haji, Mbak Haji kok. Nggih. Oh iya, Mbak Haji kok. Apa? Yuli lah orang metu ya ditokke sik. Lah, wah nggih. Niku ajeng metu diempet kok ketahu. Pas cedhak omahe terus. Nggih. Cuma nang Mbak Yuli. Iya. Darah disampirke omahe cerak ditinggal lunga. Nek asline rak semen mriki Mbak Yuli niku. Cih, kalau asli mriki. Mrikine ngendi? Teng Logantung. Orang maksudnya semine iki Logantung. Semine pundi? Ya kula Logantung. Logantung iki tak kira daerah Jakarta kaya. Loh. Gimana tuh? Iki semen Logantung aler. Ora ngono. Semen Lutak, Pandanan, Logantung. Kare Logantung. Oh, Logantung. Dik, masa sampean ora perso Logantung. Ah. Mbahmu kiper kowe. Sajake nenek ning ponco. Ngerti ku ming playen. Ya. Cek. Monggo lo gandeng, apa lo gantung? Lo gantung. Ya, sak lo gandeng kae playen. Ya. Ayo jumeneng, Mbak. Cek. Kae ora gumun. Kae. Oke, kalau tekan ngomah kue, sing tukang syuting mesti langsung live TikTok. Kalau kue sing gampang. Ya, oke, okay, friend. Iya. Angge ini kita pamudutan saking baik kopi lawo. Oke, mungkin sakit terhibur, gak? Angge, dek nalikane sewanteng tugu proklamasi ini kara. Sing nimbali baik kopi lawo. Oke, pulang gak sih nimbali baik kopi. Angge, ya. Ninggalkan tresnan nggih, Mas. Ninggalkan tresnan. Ayo anu kalih ingkang garwa nika sing Jepang nika. Oh, kula mboten remen anu garwa seni ya. Ora seneng to? Mboten. Ya sing tetek atimu ya, Pul ya. Ampun gelo bola-bali ya tentune apal. Aya. Sari ya, guys. Sari ya. Sari ya, guys kok. Mangga. Mangga. Sing galak sithik ya, Mas. Kok nggawa kaleng roti. Syukur dipreng kowe. Pedian. Oh,
Mbok yo alon-alon nek joget. Pripun? Siap. Nek gogrok. Kula ketawang entasi niki jane. Hah? Ngentasi. Oh iya. Aku iso ngono semangate kok jogong. Iya, soalnya kan Pak Dalangnya masih muda. Hah? Eh, harus Pak Dalangnya bukan masih muda. Hah? Isih bocah. Aja mesake. Oh, saka ngiren kaya wis tuwa kok. Aku nek ngene iki kaya dalang tuwa. Kuyen kuyen guys. Iki isih SMA kelas 1. Rawani aku rawani. Wong umur. Rawani rawani. Aki aki. Sana sana aja. Sing nyelentem ki Mbah. Sing nyelentem Mbah Kubuyut. Sing bonang penerus Mbah Canggahku kae. Siap guys. Ayo. Ayo. Nangis sak jroning. Guman dalem yeah. Bapak Wasono ngerasakan capek gunung jembeng jenggereng wah kuwi kulasane mbok dibenake lho nggih kula mbok tenang ya ampun jenenge kepleset rumah sakku depen kowe ku ora ngono jenengan kok ya patut banget ta ya patut banget nang ngono kuwi lha lha ndek ngene dikene ora iso ora iso oh iya iya sak kelasane 50.000 Wes kene sik singere men. Bitnya ditambahin boleh enggak? Arep pasaku dhisik ketek ora ngono. Bitnya ditambahin boleh. Ngene yo. Pripun? Kowe iki dhisik ora ngono iki. Ya gara-gara kancamu to. Malah curhat. Gara-gara kecewa. Ya. Tak ya. Ojo lali pawel. Loh kuwi lena mati kok mau ngene iki. Pengen mbak kowe. Sing pundi? Sing pundi? Sing pundi? Iki lho. Ayo. Anak kecil ini. Anak kecil. Anak kecil ini. Ayo. Ayo. Pengen duet kono kene. Oh. Enggak mau, malu. Wong dulu. Dadakan lho. Kalau tante, tante masih sendirian lho. Keseneni yang ya. Nggih sampun nggih menika nggih. Nggih. Sampun diparingi lagunipun. Sampun. Matur sembah nuwun. Ya.
Mas Yusuf. Wonten dalu. Monggo ingkang gilir sinten ning anu Pak Wasono. Capeng Gunung. Capeng Gunung Jembleng. Oh iya. Ki aku njaluk sindene Mbak Yoga anu Bu RT sing maju terus karo Mbak Mbak sapa? Mbak Via. Iki bintang tamu nggawa kloso dhewe kok reng. Iya ora apa-apa. Iya, Lah wong mau Yuli ki nek di nganu kok lak Yuli ora iso ngene-ngene. Aku wong tua pengerten lho. Ulang. Sesuk anu reng piye? Aku nek misale dipasrahi kon nggawa bintang tamu arep tak takoki sing nanggap piye? Sak klosone mboten. Iya. Ayo Mbak, Mbak apa Bu RT karo Mbak Via. Iya, ya, Mbak Via. Ayo Bu RT. Monggo Bu RT. Ngadeg Bu RT. Karo Mbak Via. Le video call mengko meneh. Wis ayem mo bojomu ki nang omah. Jenenge ki mesra karo bojone. Ora iya. Kowe ora turu pirang bengi? Hah? Ora turu pirang bengi? Bojoku dhewe to. Kowe ora turu pirang bengi? Aku 2 malam po ya. Lah piye abad? Kayak suarane suarane ku. Lah iki sesuk aku ndalang barang. Oh iya. Saman prei to? Heeh. Genti nyindeni aku. Wah, aku ndak di WA kimpul aku nang ngarep iki mau aku. Nek ngene iki wis wangun nggo suluk. Oh iya, coba tak tes. Urung iso sih. Tintine. Ro. Ro. Iya. Mbak anu Mbak Yoga karo Mbak Dami. Mbak siapa? Mbak Via. Mbak sapa ke, Mang? Ora wis gak iso ta? Iya, nggih. Saben bengi. Ayo. Iki wektune iso longgar banget kok iki. Saben bengi. Oi. Sokan menggasek mau. Timbangannya turu. Sore. Ya. En mama cang. Ayo. En mama cang. Mungkin jenur kuning. Eh, orang main suarane kok. Lah terus apa nih? Sapulahane. Apa lo? Carimu cari apa lo? Omongannya kembang bayi wetan apa cita? Ya. Iya. Sopo kae muni ya? Alfan. Bagi cek. Alfan. Pacita.
kaya men kaya lek walu ya kaya alaman sutan ora iso aku nek nganggo apa-apa ngono iki. Alaman manis alaran sutan alautan panas petiku nek kecethit tene ngono kuwi ora apa-apa coba sik alapan ya piye alaran sutan oh iki carane iki lho Allah Allah wis rasa engko ning omah wae le ajar dalange kok jajake pinter ngemut ha ngemut napa ngemut dot oh oh lo oh iya iya percaya percaya Allah lana sucan rasang kamu lo kemana Allah lana sucan ayo ayo panas sucan Allah betan panas utan panas aling aling kacau taping Aril Aril bagus banget ya nek ngono kuwi. Jane kemo nek kesut. Bapak oh iya dong. Lah sing tukang midione wae ora ngerti kok. Lho, Pak Depardi bareng nang kene saiki dadi ini Aril to. Lah yo Aril kuwi. Noah niku Bu. Niku nama kerennya. Koh-koh Aril kuwi. Koh Aril. Kuwi kuwi ra Mas Pardi ki ra rada nuwun sewu rada iki ta. Ha nggih. Abang masih rak bingung ini gimana? Macam koko koko. Wes kaya gurune kungfu panda. Sifu. Sifu. Kungfu panda sifu. Aiyah, lu orang. Ya. Tapi guna. Misawa sampai gunung iyalah ya mas ayo julajuli kudu iso larak neng medion orang nek nek mbak tumpuk iso julajuli aku ragumun wong loro iki ayo julajuli apa kayak lorek ayo weh anatian abadon saratowo lan nang karang talun ya tinggal budget ke inumane banyu bening saman ayo di zaman ber zaman jerengin lingan anang biin tak opin ni neng saiki ono oh.
nuwun Mbak. Nggih, matur nuwun. Iya. Bocah pacang kira